ana wujuding santri negaring Demak Bintara ingkang sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan nuwun amit pasang kaliman tabih Njeng Sultan menawi wonten lepatipun ingkang abdi diagung pangaksami mugi andados ing kawuningan geger para santri ingkang mapan wonten ing Demak Bintara krana sami muningani wonten satunggiling priyantun ingkang ngalampah tapa pepe wonten ing alun-alun kedaton ing Demak Bintara nitik dhateng pasuryanipun ingkang sampun kumel sampun kucem kula saged ngrahita bilih menika panjalmanipun iblis ingkang sakmangke badhe damel risak negaring Demak Bintara kula semanggaken dhateng paduka sembahan kula Njeng Sultan Jimbun sumangganipun badhe murba wasesa dhateng titah ingkang wantun tapa pepe wonten tengahing ringin kurung negaring Demak Bintara Njeng Sultan bumi goncang kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Njeng Sunan Bonang wonten dawuh menapa Yayi Sultan Jimbun sinten ingkang pantes angruwat dhateng tiyang ingkang wantun lampah tapa pepe wonten alun-alun negaring Demak Bintara kula kinten boten wonten sanes kejami namung Yayi Njeng Sunan Kalijaga ingkang pantes lan trep murmurat dhateng titah ingkang mantun tapa petri kula sumanggaken paduka Njeng Sunan Kalijaga tali lerna det wileting kota danyangkung mangunjang nitim benjang sangaji meja ati nyong ngedali wuwus Tokok wonten dawuh bilung dawuh Bos pripun ponon ketemu Pandhawa menapa derek nalika semaku njujug ning Datulaya ning kraton Ngamarta katon sepi sepen tumuli aku njujug ana ing sanggar pelanggatan merga saka mata batinku aku weruh Pandhawa mapan ing sanggar pelanggatan tanpa taliwara aku mlebu jroning sanggar pelanggatanku napa Pandhawa lenggah ten sanggar pelanggatan yo pancen bener mengkono merga aku ngerti ento Pandhawa wis entuk sasmitaning Jawata bakal manjing alam kamuksuan tegese wis bakal entek tulising para Pandhawa mula aja nganti aku kepancal aku ning para Pandhawa aku tekan negara Ngamarta Pandhawa wis padha muksa tegese muspra tanpa guna nggone duwe gegayuhan bakal ngudi tuwa males lara wirang nggih la lajeng napa sampeyan pun matur kaliyan Sinuhun Prabu Darmakusuma wis Purwomadewusana wis tak aturake marang Sinuhun Prabu Darmakusuma lan niyating Bragal Boga wis tak kandhakake marang Ratu Ngamarta wangsulanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma sing wangsulan dudu Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa ning sing wangsulan adine lanang ya kuwi Raden Werkudara lah rak tenan ta aku wis krasa aku ora mungkin Prabu Darmakusuma nanggapi ngendikaning Prabu anu Begawan Bragalba ning sing nanggapi mesti adi-adine Raden Werkudara sinuwun ya Raden Werkudara malah nalika semana Raden Werkudara paring dawuh karo aku yen pancen arep ngudi tuwuh males lara wirang merga aku kuwi jarene turun Kurawa ning turun saka sapa aku dhewe ora ngerti nggih Werkudara ngucap kowe cendhenge Kurawa mesti kecipratan watak angkara Buti Candala mula kowe kudu kok tak sirnakake saka lumahing bumi kreping langit wah lah kemropok atiku rumangsa digegasah penggaling Begawan Bragalba tumuli Werkudara tak tantang metu jaba dina iki aku ngenteni Werkudara aku ngenteni Janaka sing jarene dadi singaning peperangan Bratayuda Jaya Binangun kondange pendak Werkudara maju ning pabaratan Bratayuda Jaya Binangun Gok 80.000 prajurit cilik-cilik digiles nganggo gada rujak polo pendak-pendak Janaka nguncalake pusakane ana ing antariksa udyan panah pabaratan critane wong-wong sing padha crita dok nalika semana akeh prajurit iki blasah kaya babatan pacing mula niatku pengen nyoba karo Werkudara karo Janaka piye lung modar tenan sing modar kuwi ngarepmu kuwi lho kok iso
Sing jeneng kasektene Werkudara karo Janaka kuwi wis terbukti ya, Gok. Perang Bratayuda Jaya Binangun ki perange wong ampuh-ampuh, perange wong digdaya-digdaya. Heeh. Kurang digdaya apa Sang Matmasi Wara Bisma? Ayo. Kurang sekti apa Prabu Karna Basusena? Kurang pinter apa Begawan Durna? Kurang atos apa Prabu Salya? Kabeh mati ana ing perang gedhe Bratayuda. Mungsuh Werkudara karo Janaka karo para Pandhawa liyane. Nuwun sewu lho, Gok. Kok iki ratu lagi tingil-tingile kok wis glelenge ora jamak. Mengko aku nek tingil-tingil tak slenthik kok mesti Dapure ora. Soale ora nggone. Ora waktunya. Ah iya. Ngono ya. Kandhanana, Gok. Nuwun sewu. Dados sampeyan ngriki niki nenggo Raden Werkudara. Pancen kepara nyata. Kosik kok sajae praupanmu kaya ora percaya karo aku. Mboten kok perkara mboten percaya. Ning rai kula niku sumelang. Lho. Sumelang sebabe apa? Niki mangke nek sampeyan nekat mungsuh Raden Werkudara, kula niku kalau bilung kangelan golek ambulan. Lho. Nggo ngopo? Ngusung sampeyan niku. Wong ora wurung sampeyan niku mesti sirna mergalayu merga saka Raden Werkudara. Nek nganti Raden Werkudara niku mengke duka tenan nganti nggawa gada rujak pala. Wah, nyemelangi. Niku gadane mboten kok gada lumrah kaya gadane wong-wong niku. Ning gadane niku nek dideke iso ngiyupi sawah 80 hektar. Wah. Kuwi gada apa? Lho nyata niku kula mboten apa-apa. Asli kula mboten goro. Niku nek diglundhungke 80.000 prajurit cilik-cilik mati. Niku wis kondhang teng Bratayuda Jaya Binangun. Nuwun sewu mbuh enten sambeting napa sampeyan karo Raden Dursasana swargi ning sing paling mengerikan wonten ing Bratayuda nalika patine Raden Dursasana. Ajeng mlumpat kali ceng-ceng goleng jambak rambuté karo Raden Werkudara. Ning secara alus Dursasana niku dijegal karo Tarka lan Sarka. Niku tukang satang prau biyen dipateni Kurawa nggo tabuk tawuring aprang. Ora trima sukmane malsukum Raden Dursasana ajeng mlumpat kali jegal karo Sarka kali Tarka niku. Glethak toponge uwal rambut kumrembyah jambak karo Raden Werkudara cek diseret. Dursasana niku bengok-bengok ora karu-karuan kok. Tulung! Kakang Prabu kula nyuwun pitulungan. Lagi bengok-bengok tenan kuwi jangkeme jejeg nganggo sikile Raden Werkudara. Cerat. Nggon cangkem sembret tekan kuping. Niku cangkeme Raden Dursasana. Candhak sirahe didengkek munggah nggon kala menjing niku diblerek nganggo kuku Pancanaka gedhek. Kaya wong buka jaket niku lho. Pletre ngoten niku. Buka jaket kok pletre ora. Niku jeroane ketok klokop kulite. Terus nggon niki otot gulu niku sudhen kuku Pancanaka bles. Gedhe mancur diombe karo Raden Werkudara. Merga wis dadi sumpahe. Diombe. Bareng niku terus tangane sempal, sikile sempal, wis ora wujud menungsa. Apa iya? Kula niku crita mang percaya wong loro niku crita napa ngono. Iki cangkemmu aja mecucu-mecucu, Gak. Nggih menika Patih Udawa. Sengkuni. Kleru ya. Patih Sengkuni niku maune ngece-eceni kok. Kaya ora iso mati. Mergo awake keborean lenga minyak angin. Lenga tala. Ngoten. Werkudara pun bingung kok Sengkuni ditendang ora apa-apa, disuduk kuku Pancanaka ora apa-apa. Terus takon Sinuwun Ndarawati. Sing ora keborean wonten mapan wonten ing Wadidang. Wadidang yo apa? Medi Cantaka.
Medi Candaka ya. Silet. Karang cah saiki iki nek dine basa ngono malah radong ya lho. Radong. Dadi kudu dicethake. Sogok silite. Bules ngaku Pancaraka diblerek munggah. Oh ngono ya. Iki kok bintang tamune telat ya iki. Ayo wis ben ora apa-apa kok ya. Iku ge artis Indosiar. Wudu. Ngoten niku. Lha dhewe nggih gumun Raden Werkudara niku ya sepriki ya sehat-sehat. Prabu Karna niku mungsuh Raden Janaka niku pabaratan niku tintrim. Ora ana wong sing wani perang, kabeh ndelok perange Prabu Karna karo Raden Janaka. Adu panah. Saben Prabu Karna nguncalke panah, tugel karo Raden Janaka panahe. Yes. Wah niku kula seneng banget rame banget niku. Saiki kok ora ana sing nanggap. Ah iya. Karo Bagong takon bapa. Karo Bagong gugat. Ah iya. Lakon apik-apik kok ora tau dijaluki. Lah iya. Lah bareng Prabu Raden Janaka musti Kyai Pasopati panah sing wujude pucuking bedore wulan tumanggal dipaske janggane Prabu Karna mongko niku kakangne dhewe. Jedhet. Prabu Karna kena gurune Tyes niku mboten tugel gurune ning pedhot. Lah iya. Ha ta Kang ben semono kae. Ah iya. Saka buantere Pasopati wet ngono kuwi gulu iki ketok ora tatu ning tugel. Ah bareng Prabu Karna ndeprok jlek gurune glinding Mati. Wah pokoke Bratayuda niku werna-werna. Asline critane apik-apik. Ngoten. Ya ming rada larang. Ah iya. Merga ya rekoso tenan wong perang terus to, Gek. Ah iya. Nek sampeyan ajeng nantang karo Raden Werkudara nek kena kula imutke Mang Jabel. Mboten sah. Mengke bangane enten napa-napa kula malah sing nyemelangi. Kula sing rekoso dadak ngotong-ngotong mayit pendhita. Mayit pendhita dengkul mlocot. Apa mbak aku kalah? Mboten perkara sampeyan kalah. Nek ditanding karo Raden Werkudara kula kinten dereng sampun putega, aja ngiyas karo aku, aja ngempukke banyu ngatuske. Aja ngatuske banyu ngempukke watu. Tontonen Bragalpa kalah karo Janaka karo Werkudara. Trima kukut jagatku. Wah, lah tak amini tenan. Nek sampean wani ngucap kaya ngoten nggih ngatos-atos tenan. Ngatos-atos. Lah pethoke Werkudara. Nggih, ngatos-atos dia. Paranggul mungking ayuda wedi mati. Buktine nantang karo aku sing maju ora dheweke nanging adine sing diajake ning pabaratan. Ora perkara Kakang Mas kuwi jiring getih wedi mati. Nanging iman-iman astaning Kakang Mas yen nganti kergetan getihe pandhita ingkang kaya kowe Bragalpa. Babu arep apa? Wektu dina iki wis dadi titimah yaning mangsa kala nggonku bakal ngudi tuwuh males lara wirang. Sedane ayangku. Para Sata Kurawa dasare aku entuk dawuh para Jawata kinen matrapi paukuman lan para Pandhawa. Mula nek kowe bangga bakal tak rampungi nek budi bakal tak sembadani.
Mara cobanan Janaka. Kowe iso ngalahke Janaka keduga, kowe bakal matrapi pidana kan para Pandhawa. Wah, saut dadi kelawar kene mangreganing patimu Bragalba. Gustimu gleleng ngantem Janaka dies. Janaka ngletak candhak wae banting nang lemah bres. Lena pangendane Ratu Gustimu maju antil nggon rai tiel. Jambak rambuté geret antil meneh tiel. Ketemu meneh. Ha iya. Terus Trandara Janaka diantem diek ngonten niku wis ora krasa wisan sing kedua iki. Nek lakon iki sing kedua wis ora krasa kok. Ha iya. Kedua iki wis ora pati krasa. Ora pati krasa, mula suwe. Ha iya. Mantem dias-dias. Saut karo Raden Janaka diantem pisan nggon rai tuwes ngono kuwi. Suarane mak klothak. Sonjeng kelang. Mati genah. Mbok ya wis pendem apa ya? Aja. Burung karuan nek mati kok mbaya dielingke. Mah aku nek ngono kolang-kaling gok. Lah iya lah piye Gusti kula aturi enget. Mangga Gusti mumpung anget. Monggo Gusti kula aturi emut. Eling emut-emut Gusti. Kula aturi emut panjenengan menika Narendra sumbare utawa panjenengan Brahmana sumbare petacia-cia kok ming diantem pisan karo Raden Janaka kok nglitani terus arep menang ya apa li arep menang gen pundi kula tak takon. Tiba kantep Bayu Atmaja ngelingana risang. Ngelingana risang satriya Wiratantama. Wah. Lho. Kok sing dicekel sirahku. Ya sembuh lah. Kok Nur. Janaka tangane edian.
ngantem sirahku kok jengkel uga. Lah nggih mulane kula ora wis matur to. Ampun Sembrono karo Raden Janaka. Nek pun gelem nesu nggih ngonten nika. Wah edan. Wah gugu karepe dhewe. Pripun? Sampeyan ajeng maju malih. Gok, aku duwe pusaka. Pusakane napa? Siung Pengapit. Siung Pengapit yo. Janaka tak tamani Siung Pengapit ora nggletak aja tuntang Pegawan Bragalba. Oh. Duwe siung kok lho. Wah, lampuh. Janaka tak cokot mati. Merga siung. Merga siung. Nek Janaka mati, kakange ora trima Werkudara maju, tak cokot bapak pisan mati. Mesti mati, mesti mati. Nek Werkudara mati adine kembar ora trima, nek kula maju, tak cokot mati. Mesti mati, mesti mati. Sedewa maju, tak cokot mati. Puntadewa maju, tak cokot mati. Nek ana prajurit Ngamarta, tak cokot mati. Nek ana prajurit sing maju, tak cokot mati. Nek ana telek, tak cok ora. Telek barang kok nyokot ora. Apa-apa kok arep dicokoti lho. Ah, sing mau dicokot durung bayar kok iki arep nyokot meneh. Oh ya sak kepenake dhewe. Mikira. Tamanane Siung Pengapit nggih, ngatos-atos lho. Yo. Nembe sepisan menika kula rumaos kewirangan ing atasipun namung mengsah pandhita namipun Begawan Bragalba kemawon kula kenging dipun cokot jangga kula dipun getak tumuli kula kuntal dawah tebih Kakang Mas menapa sampun telas kekiyatanipun Arjuna menapa sampun boten gadah daya piandel teka mayar sanget kula kawan kelan pun pendhita namipun Kul Pragalba menika Kakang Mas. Wah, minggir. Wonten dawuh semingkir. Inggih. Kula sumanggaken dhateng jengandika Kakang Mas. Mangsa burung anggenipun badhe mejahi dhateng pun Bragalba menika. Amer ngalahke karo adhiku Madukara. Wah, Bragalba nyedhau kene uncali tungkak raimu ora pecah aja dundang Werkudara. Kaget aku. Waduh meh copot jantungku. Wah, Bragalba, sowe Werkudara. Lho, lah kok tak matke saya gedhe. Ayo, aja ngalahke karo adhiku. Kakangne wae sirnakno. Piye? Kakangne wae sirnakno. Wah, aja pamer kowe keparat. Nadyan kowe gedhe aku ora bakal wedi karo kowe.
ngudi tuwa lara irang para Kurawa kowe bakal tekaning pati. Wah, cangkeme kuwi. Oh. Jagat ya matek. Wah. Kok nun. Piye, Kok? Mboten ngerti sangan paraning bilae ora melu apa-apa kok Sanjambaya. Sanjambaya piye? Raden Werkudara teka sampean diguajul bres. Kula tiba brek tendhuang bres. Lah milung modar. Mati piye? Oh genah mati bocah semonten tendang Werkudara kok. Lho, apa ya ditendang? Oh lah, sing ngadutke sampean tendangi kabeh. Werkudara niku nek nesu wonten nika. Oh lho, nyemelangi nek nesu. Lha aku bilung isih urip iki. Modar ora kowe. Aku ming cecak ijo kana pokse ya. Kal. Pripun, Bos? Ah, sel. Sel. Musuh Werkudara ora entuk papan gunake siung pengapit. Yo. Kekalih mundur mengsah Begawan Bragalba sanalika semanten sigra murka Sang Puntadewa ing pengajaparsa meper mubal babaling kanepson parandene bawane tasih wujud titah sewantah wujuding manungsa ing kedun nganina lali salah apes lawan mati ngundha dhateng raos benter ing kemapan wonten lenging penggalih saya panas penggaling Sang Puntadewa teman jalari mekaring Sang Puntadewa sak gunung, rong gunung, telung gunung, pitung gunung ngebai jagat.
Tata Pandra Tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Lah kok dadi kaya ngene kahananku ing mestine kudu bisa meper mubal babaling kanepson. Lah mergo saka pulkal gawene Brahmana kala bragalba nganti wujud kaya ngene. Adhiku loro padha mundur. Ayo yen kowe arep kepengin nyoba karo Nalindra Ngamarta, aku wis wujud kaya ngene Bragalba. Kowe arep bangga piye legane atiku Bragalba? Kepiye nek sing ngene iki? Ayo. Mati aku. Mati aku sinuwun aku nyuwun kewelasan. Aku njaluk urip. Ora bakal gawe mati. Adikku cah bagus. Ingkang mestine ora kaya ngene kahananing pun Kakang. Ning merga ora bisa meper mubal babaling kanepson. Wekasan rusak ragaku nganti mekar gedene kaya ngene. Lah kok dadi apa jebul merucut dawuhing dewa ing atase wis dawuh kaliyan para Pandhawa. Nggone wis nyaketi dina kamukswan ning lakok abot temen godane merga saka pokal gawene Bragalba nganti kudu aku wisuh marang gedhe mungsuh saka pamengkang jagat Kangalan Bragalba Werkudara Janaka adimu kembar gendongen. Ayo kowe karo aku takon kelawan Sang Asih Prana kahanane Pandhawa lha dadi kaya ngene. Njaluk pengadilan marang ngersaning Sang Hyang Mahardi Kengrat Werkudara.
sowan ning ngarsa ulun. Nanging paginiya dene jeneng kita ora ngracut marang kamurkan teka isih wujuding yaksa ingkang gungaluhur. Ing mengkono apa ta sababe kulup wayah ulun? Ya merga saka nggonku ora nrimakake sarta isih ana rasa nggonku kagul kogelan ing atase Jawata wis paring sabda paring sasmita yen dina samengko anyaketi marang kamukswaning para Pandhawa nanging sabab apa lha kok dadi negara Ngamarta ketekan Brahmana ingkang wujud Resi Bragalba ingkang satemah gawe muntap atine putumu Puntadewa nggih mara racuten siramen nganggo tirtaning kesabaran sayekti apa lumaku ana ing negara Ngamarta dadi panggasah pangungkaling jiwa para Pandhawa nggone bakal angadepi marang dina kamukswan. Nanging jebul para Pandhawa ingkang tansah isih katarungku marang mubal-babaling nafsu, malah sira kulup Darma Kusuma ingkang mestine bisa ngendhakake marang karmukaning kadang-kadangmu, ya kuwi Werkudara lan Arjuna. Teka malah sira minangka ingkang tinemu werda maringi lupiya ingkang ora prayoga marang adi-adimu kulup Puntadewa mara diage racuten kamurkan kita yen to nganti suwen nggon kita ngrasuk marang Bramantya sayekti ing mengko bakal saya kangelan nggon kita bakal nggayuh kasuwargan nggih Darma Kusuma gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung wah bawana langgeng Puntadewa wonten timbalaning ngadhawuh ukulun ulun ngerti apa kang dadi sedya kita dene kita sowan ning kayewangan ngundarandir bawana sayekti amung kepingin angrantu kelawan dawuh timbalan ulun nggone para Pandhawa nyaketi kelawan dina kamukswan inggih pukulun mugi kepareng ngambah-barengna dhateng wayah pun Darma Kusuma. Kedah kados pundi lampah ingkang kedah kula tindakaken punta sakadang namung sendika ndederek. Punta wonten timbalan. Apa ingkang wis tinampa lumantar sasmita impen ingkang nalika semana kita lakoni jroning kita mahasing asamun nyumurupi kelawan kadang-kadang kita papat cacahe ingkang nalika jroning pasumpenan pinethuk kreta ingkang mawa cahya tinarik kuda cacah 100 nalika semana kita ing pribadi ingkang ora nitih jroning kreta tumuli kadangmu papat mumbul ngawiyat ilang saka ing paninggal sayekti kabeh mau wis pinangka dadi pratandha ulun jarwani yonggir apa to sababe dene mengkono sasmita ingkang tinampa dening wayah ulun Puntadewa sayekti ngertiya kabeh mau mbora bakal geseh sarta mboya bakal luput kelawan ingkang winastan pustaka jamus nyang jimat kelima sada mangertiya sayekti ora sadengah nalindra ingkang kuat sarta sembada angrasuk pustaka jamus kelima sada minangka pusaka kejaba amung nalindra Ngamarta yaiku Puntadewa jeneng kita sabab kondhang kaluka sarta wis piresti dening panguwasaning para Jawata amung nalindra ingkang aludira seta siji ingkang gumlaroning jagat amung jeneng para kulup Darma Kusuma jumbuh lawan wujuding pustaka jamus kelima sada ingkang sanyata amung wujud druwang putih ingkang tanpa cacat iku mau jumbuh lawan ludira kita mekaten pukulun wondene kewajiban kita
kudu bisa nyurasa surasaning tulis ing mapan jroning pustaka Jamus kelima sada. Kita ingkang darbi kewajiban bisa ambabar tulis ing mapan ana ing telenging pustaka Jamus kelima sada. Mula ora jeneng mokal. Lamun sejatine kasuwargan kita kelawan kadang kita papat kuwi adoh parane lan adoh puruke Puntadewa. Nyatlangening kalangguan aglar pandan moncar tinonlir kekonang surm sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng kekono dasari mangsa katiga mugi kepareng wami terang pukulun kados menapa lan menapa to sababipun dene paduka paring dawuh mekaten. Puntadewa, aja kaget namun saknyatane kita isih kudu ngliwati pirang-pirang jaman supaya kita bisa ambabar surasa ing mapan ning pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Dene kadang kita ing wis menehi kamukten ingkang wis paring derajat pangkat kelawan jeneng kita lan kamulyan kelawan Puntadewa ya kuwi Werkudara Janaka Nekula Sedewa wis pinesti marang kodrating Wang Manon wis nyaketi marang dina kamukswane dene jeneng kita kudu isih nglakoni laku utawa prihatin bisa nemokake sawijining titahing Bathara ingkang bisa nyurasa tulising pustaka Jamus kelima sada kula. Kadanging pun Kakang Arjuna wonten dawuh para Prabu Werkudara piye pirang-pirang taun gone siadilan pun Kakang urip bareng nanging tinemune tumekaning dina kamokswan kudu pisah siadi wis antuk dalaning kasuwargan dene pun Kakang isih duwe kewajiban ingkang ora enteng. Barep kakangku nalika jroning sanggar pelagatan kowe dawuh wong urip kuwi mung werna telu lair netepi kewajiban pungkasane mati mbok menawa iki babaring pangandikamu Werkudara Janaka kembar wis rampung nggone netepi kewajiban ning barep durung iso ngrampungke kewajiban sing tatak sing tangguh. Wah, wajibanmu rampungno dhisik. Kowe mesti ketemu adi-adimu ana ing lawanging kasuwargan. Kowe mesti kumpul maneh dadi siji karo adi-adimu barep. Wangkara kingkeler manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocemrah nyomaratani kula pripun Bukulun? Kula terus kudu pripun yen to kula nyumurupi lakon sing kaya ngeten niki sampeyan prisa piyambak. Semar niku ora iso pisah kalih Pandhawa. Niki ndara-ndara kula lek kula ngetutke sikil kula nggih sirah-sirah kula nggih sikil.
Nyatane sakmangke sampun dados satriya ingkang pepethingan, satriya ingkang pancen nggoregake jagat ning bareng tekan kamukswane kok kula ora disenggol, kula ora dijawil. Terus kula niki kudu pripun le napaki urip kula? Ismaya sayektine kita pancen boya bakal bisa pisah lan para Pandhawa. Ngerti yo? Atmaja kita nala Garing Petruk kelawan Bagong uga kudu bareng bali marang Kasedan Jati mapan ning kasuwargan bareng kelawan Pandhawa Catur, Werkudara, Janaka lan Kembar. Nanging tumrap jeneng kita ulun jarwani laku kita sak teruse. Kita bakal manjing ana ing alam baka utawa ing alam mantara, nanging kita ora dikeparengake manjing kasuwargan sabab kita bakal tumimbal lair meneh ana ing jagat. Wondene lair kita ana ing jagat bisa ora nedya sarta ora bareng kelawan atmaja kita, nanging bareng kelawan kadang kita tuwa, ya kuwi Catugara, ya Cedya Mantri. Mbok apa besok ingkang kita lakoni jroning jagat lan kewajiban apa ingkang bakal kita ayahi jroning jana luka. Ulun mbuya bisa ngandharake saiki. Nanging ing wigati ulun wis njarwakake mungguh laku kita sak teruse Semar. Matur nuwun, matur. Ampun susah sinuwun Kakang Semar. Aku ora bakal duwe rowang ana ing jagat. Sedulurku papat ndisiki Untadewa. Saiki Kakang Semar saat majane uga kudu pisah karo Puntadewa. Ampun dinggo muwun. Ampun dinggo nangis. Mengke ndak dikira sampeyan iku Nalendra sing ringkih batine, sing tetek, sing tangguh. Lan kewajibane dirampungke, Ndara. Nek tumrap kula malah sampeyan iku piyayi sing ketrima uripe. Ketrima sugenge ketitik ingkang rayi pun mapan badhe mapan ing kasuwargan. Sampeyan isih diparingi kewajiban karo sing gawe jagat, tegese sing gawe jagat niku percaya karo sampeyan, tegese sing gawe urip niku percaya karo sampeyan. Ora eneng wong sing dipercaya karo sing gawe urip supaya iso nyurasa tulis jroning pustaka Jamus Kelima Sada. Adan manggedhekke penggalih sampeyan, manggedhekke ati sampeyan, mboten sah bingung pun to napa-napa niku waton dilakoni kanthi tewajuh. Undu-unduane mesti becik sinuwun. Ismaya kula wonten dawuh para mundura kene. Nggih ngestakaken dawuh Werkudara. Kenang kakek kuwi Arjuna kula wonten maring adhawuh. Nekula Sedewa, iya wonten timbalan, inggih wonten timbalan. Kita Pandhawa Catur lan Panakawan papat ulun paringi titiyam ingkang bakalan njurung laku kita marang kasuwargan jati wujude Garuda. Yo, Garuda iki mengko ingkang bakal nuduhake dalan sarta dadi titiyan kita manjing ana ing kasuwargan jati Werkudara. Kita ingkang ulun paringi dawuh lamun kita ingkang pantes kinarya titiyaning Pandhawa Catur lan Panakawan supaya nuduhake laku ingkang prapta ing kasuwargan kaya wis rampung telas tulising para Pandhawa Catur lan Panakawan nggone ulipun ing alam padhang
Mara gage kantinen wayah ulun manjing ana ing swarga nur kastuba Garuda Winantya niki ngestaken dawuh paduka Hyang Adi Pulun. Oh Persasat sampun pepes bayu kang tapis. Kula sampun boten gadhahi kegiatan nyumurupi kadang-kadang kula sampun manjing kasuwargan. Punta ulun bakal nuduhake marga supaya kita bisa prakteng sarta pinanggya kelawan jalmaning Titaswanta ingkang bakal bisa nyurasa tulis jroning pustaka Jamus Kelima Sada. Mara mlaku mangetan bener, aja minggok lamun kita durung pinanggya wujuding gunung ingkang pucuke angganda arum. Wujuding gunung ingkang pucuke angganda arum utawa winastan Sitiwangi. Nggih. Jumandaka ana ing pucuking gunung nglakonana semedi maladigening nglakoni tapa brata nganti sapurnaning umur kita lan ulun percaya kanthi jalaran kita mertapa ning sapucuking gunung mau sayekti bakal ana dalan nggon kita bakal pinanggya kelawan titaing Bathara ingkang bisa nyurasa jroning pustaka Jamus Kelima Sada. Kula nyuwun pamit pukulun. Oh lumampahing wanci kaya anut kedheping mripat. Oh Sekung semedi Sang Darma Kusuma. Nadyan jagat wis ganti alam. Wis datan kocap negari Ngastina. Wis datan rinaosan wujud negari Ngamarta parandhetase meger-meger. Sang Darma Kusuma ngene parampah tapa datan mubah, datan musik nganti kaya pratima kencana. Rikma ingkang wis wujud pethak ngalembreh dumugi wonten ing siti. Parandhetase ketingal cayaning Narendra Ngamarta sumunar nganti kaya golek kencana. Mulat ingkang Rama Sang Hyang Bathara Darma datan mentala nyumurupi kawontenanipun ingkang putra sigra tumiyup saking dirgantara njugaraken ingkang alambah tapa. Oh
boten nginten babar pisan. Paduka Rama pukulun ingkang rawuh wonten ing pesanggrahan Teja kinurung wonten ing pucaking Gunung Madyakanda. Punta sayektine wiwit kita budal alaku tapa ning pucaking Gunung Madyakanda. Ulun ingkang tansah tutwuntat kelawan laku jantra kita ya mung ulun sesinglon wujuding sona kelangenan kita Puntadewa. Aduh pukulun mboten nginten bilih paduka ingkang sesinglon wujud sona ingkang sansang ngetutaken dhateng lampah kula Puntadewa wonten timbalan sayekti iki wis ganti jaman negara Ngamarta lan Ngastina wis ora kinocap maneh nanging samengko ana ing Nuswa Jawa wis ketekan para priyagung ingkang padha nyebarake ya kuwi agama ingkang beda kelawan ingkang kita rasuk. Moronggir rungokno dawuh ngulun ana ing wetan bener ngalor ngetan parane ana wujuding para ulah agama ingkang padha yasa papan panembah. Papan panembah mau kinarya manembah dening para wong-wong kang padha ndherekake agamaning ulah agama ingkang lagi teka ning Nuswa Jawa. Marasa wanana ndedhe pleya marang kraton Demak Bintara. Ulun percaya lamun ana sawijining pranata agama ingkang ngerti sarta nyumurupi marang tulis pustaka Jamus Miang Jimat 5 Sada. Mbok menawa ning kono dadi jalaran kita nggone bakal bali marang asal mula-mulanira Puntadewa. Namung kula ingkang katimbalan mboten badhe sae kedadosanipun Njeng Sultan Jimbun. Nanging pangangkah kula panjenenganipun Njeng Sunan Bonang ingkang langkung sepuh ingkang mestinipun paring dawuh wonten ing parapatan agung menika sakmangke para kadang-kadang kula Sunan sanesipun kantun nengga pangandika paduka Njeng Sunan Bonang sasampunipun paring dawuh tumuntun badhe kula dangu mbaka setunggal menggah menapa ingkang dados ideping pemanggih para wali-wali pepunden kula para ulah agama ing sami mapan wonten ing negari Demak Bintara menika Njeng Sunan. Amedare Cakalodang pranyata sasmita gaib kumalare dadi jangka sapa wae kang ngrantu entuk pitutur yakti marti kang gesang rahayu yuwana tanes kala tan mingerke blating widi
pegat-pegatan nyegat tekaning kodrat ana wujuding santri negaring Demak Bintara ingkang sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan nuwun amit pasang kaliman tabi Njeng Sultan menawi wonten lepatipun ingkang ngabdi diagung pangaksami mugi andados ing kawuningan geger para santri ingkang mapan wonten ing Demak Bintara krana sami muningani wonten satunggiling priyantun ingkang ngalampah tapa pepe wonten ing alun-alun kedaton ing Demak Bintara nitik dhateng pasuryanipun ingkang sampun kumel sampun kucem kula saged ngrahita bilih menika panjalmanipun iblis ingkang sakmangke badhe damel risak negaring Demak Bintara kula semanggaken dhateng paduka sembahan kula Njeng Sultan Jimbun sumangganipun badhe murba wasesa dhateng titah ingkang wantun tapa pepe wonten tengahing ringin kurung negaring Demak Bintara. Njeng Sultan bumi goncang kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Njeng Sunan Bonang wonten dawuh menapa Yayi Sultan Jimbun sinten ingkang pantes angruwat dhateng tiyang ingkang wantun lampah tapa pepu wonten alun-alun negaring Demak Bintara. Kula kinten boten wonten sanes kejami namung Yayi Njeng Sunan Kalijaga ingkang pantes lan trep murmurat dhateng titah ingkang wantun tapa petri. Kula semanggaken paduka Njeng Sunan Kalijaga. Laguning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu ayu ana tanagolong ing assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun mangapunten kula mboten pana menapa ing sampun paduka ngendikaaken menawi dipun keparengaken kula badhe nupriksa panjenengan menika sinten. Teka busana ingkang paduka agem boten sami kaliyan ingkang kula rasuk. Menawi panjenengan dangu kaliyan kula menika peranganipun ulah agama
utawi panatagama wonten negaring Demak Bintara. Wonten sudi mestani dhateng kula. Kula menika pun Kalijaga. Paduka Raden Kalijaga. Mboten mawi Raden sinuwun. Nuwun sewu. Kula saged mestani paduka menika sinuwun krana sareng kula waspaosaken jebul pinanggihipun nadyan sampun kumel kucem kados mekaten. Panjenengan menika tilas Nalendra. Inggih. Namung negari kula sampun kepengker tebih. Malah sakmangke sampun boten saged dipun kocapaken dhateng sinten kemawon. Krana dangunipun anggil kula nilar praja kula ingkang winastan negari Ngamarta. Sang Prabu menika jejulukipun kula pun Prabu Puntadewa. Gusti Kalijaga. Nalika semanten kula nampi sasmita bilih kula kedah sowan wonten negaring Demak Bintara wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken kaliyan Nalendra ing Demak Bintara. Krana kula boten saged sowan dhateng ngersanipun para dewa. Awit kula tasih nggadahi kewajibanipun menapa? Kula menika nggadahi pusaka ingkang winastan Pustaka Jamus Nyang Jimat Kelima Sada. Pusaka menika namung rupi druwang pethak ingkang tanpa tulis. Monggo kula kadhawan supados saged nyurasa tulising pusaka menika kala wau. Dosa ngulah agama. Menapa paduka saged mitulungi dhateng jasad kula supados sakmangke sageta birat pasiksan ingkang kula lampahi. Kula sampun mangabad-abad anggenipun gesang. Kula sampun kewawoken nyumurupi dhateng jagat. Kula sampun kewareken nyumurupi dhateng solah tingkahing manungsa. Kula kepengin ninggalo pinanggih lan kadang kula catur ingkang sampun kula tinggal. Sinuwun Puntadewa, menapa dipun keparengaken kula nyumurupi wujuding Pustaka Jamus Kelima Sada. Monggo Sang Kalijaga kula aturi nampi. Boten nginten babar pisan. Nuwun sewu sinuwun. Tulis ingkang mapan wonten ing salebeting pustaka menika jebul namung kula lan kadang-kadang kula ingkang ngrasuk agami pungkasan ingkang wonten ing tanah Jawi menika ingkang saged nyurasa. Aduh, matur genging panuwun ingkang tanpa upami. Namung kemawon syarat srananipun wonten. Syarat srananipun menapa kula ingkang badhe saged mujudaken. Prabu Puntadewa kenging nampi surasaning tulis sing mapan wonten telenging pustaka nanging setunggal kedah sesuci diri langkung rumiyin. Sesuci lair lan batosipun amasuh sarandunging hangga supados sakmangke ketingal nir ing sekara-kara lan boten badhe kelepetan dhateng dedusan menapa kemawon. Mekaten Sang Kalijaga ingkang angka kalih menapa paduka Gusti kula Prabu Puntadewa tasih kagaduhan wujudipun pusaka sanesipun ingkang sakmangke badhe ngrimpeti sarta anyandung dhateng tindak paduka wonten ing kasuwargan. Wonten Sang Kalijaga setunggal wujud songsong gilap asma Kyai Kanjeng Tunggul Naga. Pusaka wujud tumbak adapur pleret asma Kanjeng Kyai Karawelang. Pusaka awujud duwung adapur jalak sangu tumpeng asma Kanjeng Kyai Kopek. Menapa saged kula suwun? Monggo Sang Kalijaga kula aturi nampi. Sang Prabu, wonten sak ngajenging masjid papan panembah. Wonten ing masjid menika wonten ing satunggaling papan panembah ingkang
saking kula sak kanca anggenipun sampun ngrasuk agami ingkang pungkasan menika wonten ingkang winastan wujudipun padasan menika banyu suci ingkang kinarya amasuh sarandunging gangga supados sak mangke saged ical tabeting angkara tuwin reget ing mapan wonten ing sarandunging badan inggih kula aturi sesuci anut kapitadosanipun Sang Prabu Puntadewa sak sampunipun menika Sang Nata Prabu Puntadewa kula tengga wonten ing sapempengeripun Masjid Demak Bintara menika Sang Puntadewa ngestakaken dawuh Jeng Sunan kula sampun lampah sesuci wonten ing toya suci mapan wonten ing Masjid Demak kaselak nata ing raos kula nyumurupi dhateng isen-isening pustaka Jamus Kelima Sada Sang Prabu kula aturi mengakaken dhateng penggalih panjenengan tulis ing mapan wonten telenging pustaka menika yakti wonten ing agami kula sinebut kalimat thayyibah. Inggih. Wonten suraosipun kados mekaten. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Monggo. Kula aturi nirakaken dhateng menapa ing sampun kula aturaken. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mboten wonten Gusti ingkang wajib sinembah kejawi namung Gusti Allah. Lan Nabi Muhammad minangka dados utusanipun Gusti Allah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Inggih, menika tulisipun Sang Nata. Mergel pangandikaning Sang Darma Kusuma